Oke guys, selamat pagi. Diinfokan untuk wilayah Sumberagung Panggung-Rejo sudah ready kawan nih. Ada ya boh. Oh, iya. Lah tak delok. Mau delok. Lah iki saiki ning YouTube lagi iki nggo. Heeh engko. Lah engko ning YouTube iki tak syuting e. Wis teko kene ya an. Untuk info pada pagi hari ini kita ketemu genge Sumberagung kawan nih loh. Genge Sumberagung semantau Jazila Pro Audio ya. Untuk persiapan karnaval di Sumberagung ini infonya membawa 12 sub. Sing 18 ini pirang sub iki? Ji loro telu papat. Nggawa petang sub lho. Sing liyane 18-an Jazila Audio ready. Info pagi hari ini ya, untuk Jazila sudah ready di tempat start karnaval iki bolo. Dipantau karo gengi bolo. Piye? Infone selanjutnya kita ke barat melihat Sriwijaya. Oke bolo iki infone kedua di timure barate Jazila ada HNS Audio Wonodadi bolo. HNS gawe nanu bolo. NS Audio ready full CLA dan paratel. Paratele nggo pirang sapi? Siji loro telu, telung sab bolo paratele telung sab selikuran iki bolo. Terus dhuwur gawe apa iki? CLA-nan. Terus karo nggih rudal. Iki sik urung mari bolo lek noto untuk HNS Audio. Galanes crash bolo. Jangan crash kae. Info pagi hari ini di Sumberagung. Bakul-bakul wis mulai golek panggon. Info pagi ini di Sumberagung NS ready. Lah, infone bolo. Power wis munggah ning dhuwur. Top liner ae wis mening. Turu Sriwijaya wis dionekne bolo. Kita lihat Gugah sahur bolo. Gugah sahur. Kita lihat speknya dari Sriwijaya sing digawa bolo. Iki nggawa box CLA singgelan. Oh, lulasan nih biasanya bolo. Gedine lulasan biasanya nggawa selikuran. Sriwijaya nggawa liner ini siji loro telu papat 5 6 7 8 ditambah papat liner Wisdom. Sriwijaya sudah ready kaya ngene penampakannya. Oke, selanjutnya setelah Sriwijaya tadi bolo iki ada Buvago Audio sedang loading untuk persiapan karnaval di Sumberagung 2025. Pada pagi hari ini dipantau karo genge Sumberagung lho bolo. Jan horek tenan iki, Sumberagung duwe gawe tenan lek iki bolo. Kaya ngene lho. Infone bersama Tiongkok geng. Sek arepe masangi perlampuan lho. Urung mari pada pagi hari ini kayak Sriwijaya wis ngegas pol bolo. Cek. Oke, selanjutnya di sini ada AR Junior militer kawan ini dengan membawa 12 subwoofer full planar bolo. Planar. Penampakannya dari AR bersama Gaplek Geng Community ya. Nggawa apa ngene iki. Lampu-lampune penampakane ngene iki. Tobrut-tobrute liwat ya mini bolo. Lah kae sing nyewa ning kono nyuwang pol lah kae Buvago sing ketok ning kono kae. Iki lek ngulon jurusane nyang Serang. Lek ngulon yang Serang Panggung-Rejo. AR Audio ready di karnaval Sumberagung Panggung-Rejo 2025 bolo.
Siap, horek. Oke, kita selanjutnya ke tempat lain Nanda Audio dan juga Mangkasari. Oke, selanjutnya ini ada NGX Ngosek Audio bersama Pemuda Tangi Turu. Full CL anan nih bolo. Oke, meneganane 1 2 3 4 papat wing 3 rolas. Sing ngomong endi kae iki bakul kae sing tuku didol ora kok disebari. NGX bolo bersama Pemuda Tangi Turu. Wonge tas tangi tok melek tok iki. Neora Taso. Terus NGX bok-boke CL anan. Ketoke arep dicekson iki ketoke. Rudale ndhuwur. Oh, rudale padha karo iki ya bae. Guys, ketoke arep cekson iki. Iki Om Jayuse guys tas melek tok kaya wong. Kono kaya wonge. Lah kae. Wonge tas melek sing deson. Mergo ya jenenge Pemuda Tangi Turu ya ini ya Tangi Turu no. Ngono. Kita godi ya. Didawur. Pul poli. Enak apa nih? Pasir. Ora. Pasire nang trek no. Nah, nang trek. Heeh. Iki lokasine nang etane kantor desa NGX nang markase Pemuda Tangi Turu iki. Kira bolo. Brewok Audio. Ready di Sumberagung. Pas nang ngarepe kepala desa iki bolo. Kayak Pak Dokter sik PC-an kayak ngomong nih dipantau Pak Dokter ning jero. Pak Dokter. Dokter speaker. Sik loading. Ya engko no sore Pak Brewok tekoni engko sore ngecek lek wis mari, wis dionekne teko engko. Iya. Iki gawe box Kimochi karo turbo. Aku tak rono dia. Heeh. Turbone 1 2 3 4. Tang sap bolong sap ya. 1 2 4. Heeh. Turbo karo Kimochi. Loading. Iki kaya wonge Rizkuna. Untuk Brewok sik loading terus dipantau karo Pak Dokter ning kono kae wonge sian. Oke, terus di depane Brewok ada BRT bolo. Kita ke sana ke tempatnya BRT Audio. Oke kawan, iki ada BRT kawan nih. BRT juga sudah loading untuk Karnaval Sumberagung Panggungrejo di tahun 2025 bolo iki. BRT Audio. Ki yo nggawa 18 yo nggawa 12 nganu ki oh jenenge selikuran 18-ane sing akeh iki ketoke selikurane mek titik iki padha mayoritas nggawa selikuran karo 18-an iki urung mari wonge sik turu lek sarapan iki bolo BRT gede jan sak tank jen pol ya ombo ya. Oh alat-alatnya dikek Pak Gun nganu alat-alatnya BRT. Iki penampakan dari BRT jan pol gedine edan Ditulup. Iki linere for akustike BRT sik urung kepasang kabeh. Gede lha iki karo emper omah iki lho gedhi sone. Ha ta? Jan saas. Lah iki kok mlaku ning ulon piye lho? Lah wis natap lho wi. Wi natap pageran lho. Lah wi to, jan sah natapi otomatis ngedukne midelane iki nek nggo ngulon ya. Sing gawe iki to. Heeh. Lah iki pas kok jan kres kok bek aspal kok.
Jan. Kale ketulup. Heeh. Lah ya kuwi lho, piye terusan. Kerja 2 kali iki kru dari BRT. Mergo sing nyewa iki ngalor. Iki kabel di eret-eret rono arep dinggo cekson iki wisan. Urung lah. Nggih nglamponi apa tandang gawe ndi iki. Iki Riswanda cekson di atas. Ndi ya pemukiman. Oh kalau Mangkasari ning kono, Geng. Mangkasari ning kono liwate kono berarti engko apa liwat kono? Liwat kono ae. Oke, berarti Mangkasari ndek kulone Riswanda bolo kae. Medolane pas ning andinge kuwi yo. Sapa? Bapak medolan mesti nek ngibu. Oh, ning kono. Ning ngarep. Mangkasari bolo iki. Dan ini untuk Riswanda sing digawa Riswandane Cakwan. Riswanda Audio. Gawe RT 24 bolo. Riswanda ready di Karnaval Sumberagung Panggung Rejo Blitar. Lah kuwi posisine ning kono terus golekane iki sing angel lokasine. Ora roh dalan kene enggak temu ngene iki bolo. Temu-temu bengi iki. Iki penyewane bolo jan power bolo. Powere tapi orang donekne bolo. Berarti urung siap der berarti. Mek panele tok sing dimpakne untuk Riswanda. Oke. Iya ben leh wong-wong. Aku arep leh aku munyer ae piye lek nyekel HP. Gila bolo. Riswanda. Apa nih? Alfa R ya. Alfa R ning etanmu paling Udu etan kuwi Sinaragung lho. Sinaragung berarti etane neh. Awas motor minggir. Sinaragung delok dhisik. Sinaragung sik urung mari lho noto. Gung. Oke, iki selanjutnya enek Mangkasari Audio juga ready iki bolo. Ready ndek Karnaval Sumberagung. Lokasine ndek Kru Rawarontek. Ndek endi ya? Dusun Lemah Garit lek ngarani. Mangkasari Audio and Lighting 12 subwoofer full CLA iki CLA. Lek Mangkasari kan mayoritas nggawe CLA kan biyen. Terus speakernya nggawe DB Voice Ibolo Mangkasari. Untuk lokasinya Mangkasari berada di barate Riswanda dan pas kenceng Riswanda. Riswanda nek dhuwur kono, Mangkasari ning kene. Kayak pasir nggih ngeboti Mangkasari wis disiapne kayak. Ini iki. Nampaknya Mangkasari bolo untuk Karnaval Panggung Rejone Sumberagung bolo. Dan ini ada Alfa R Audio Malang bolo iki. Bersama apa iki? Cepros geng anak tiri gaya bebas. Alfa R Audio 12 sub. Timnya Cepros ya guys. Tim Cepros. Nggonmu tim apa nggonmu? Ora melu to? Lah nyapa kok ora melu? Wae nggonmu melu Sinaragung. Alfa R ready di Karnaval Sumberagung juga ini kawan. Iki dhuwur sak langit, liyane ombo gedhi iki dhuwur tok bolo. Ki tumpuk nyampinge mek loro. Lah liyane nyamping 3. Ndak papat iki munggahe sing dhuwur 6. Alfa R Audio penampakane untuk Karnaval Sumberagung. Rumah. Riswanda. Kamu apa Riswanda urung muni. Kok ndelok neh? Engko rada sore no. Dan di barat iki nganu iki ada Sinaragung. Sinaragung iki paling setate ning ngarep kok ya. Oke, untuk info sementara untuk
kegiatan karnaval Sumber Agung. Sementara ini dulu kawan, dilanjut nanti sore kawan ya. Sementara ada anak lanang Alpha Air Audio Malang untuk barisan sound systemnya.